Vậy thì tuần này mấy tuần ba? Mà sang to quá, mà chụp cũng mấy tuần. Tak bukan ni. Kamu nak nong nanti siang di Kalimantan? Hah. Munyo tiga. Muka kambing. Tiga dua tali lah muka. Oh iya ting. Ya iki. Benar benar. Tak iki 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 iki. Ternyata ada ya. Hah? Iyo. Kan lagi latihan dari kita ini. Piye? Iki kan tumpuk kan ora. Rasa taline wae kok nek. Taline terus taline kok dibalik jero ini. Pemasangan kabelan. Semangat ya, semangat. Iso wae yo. Heeh. Iku tali wae di tali ini. Katur man. Wes kesel urung tekan kono man. Wes kesel urung tekan kono. Ya berarti wes anu. Pantas jadi tentara man kan. Kesel urung tekan kono man. Kesel urung tekan kono. Merinding aku delok e. Hah? Merinding nek delok. Mau saya diomongin pojokku. Wes, aksi sih. Ya ampun. Aduh, merinding.